Wis mateng po? Ora kok. Kok awake dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal kiwa tengen geni kaya ngene, Tru. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan, teng brengok nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, gene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra di muka. Wis diantruk. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kan. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok kae, Truk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen ya. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan kuwi wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaane ngentut sak nggon-nggon. Aku ono kabeh aku. Berarti pasiksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta. Wis sok nginjeni, ya. Sok goroh, lambene kethok ilate. Wah, nyemelangi. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketok ngono. Gong, iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok ewek-ewek lambemu lho. Kok karo geni kok kendele ra jama-jama ini ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi lho. Pemadam kok pematan. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakunge awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut ning iki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD Ngapa ya, Truk? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wong nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adikku kualat. Ya. Bekti kula bukulun. Iya ya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanana. Dadi wiraswara apil. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Truk. Ning bermersu. Ana kowe lunga ana, kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Ah kowe iki cerewet kok nang ngene. Meneng sih to? Bekti kula pukulun. Iya iya. Wah, iya iya.
Petro, dalem ulun. Marmane kita ora ngrasake panas merga saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wah, edan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru sasapan tumindak angkara budi candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi dewaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih, Ulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundaran Tirbawana Petra. Sakmenika? Iya, Petra. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Eling ana satriya Wiratamtama. Kebat kita tut wuntat kan laku Jandra ulun munggah ana ing Ngundaran Tirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten kepareng ulun kula ratun nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petra iki ora sadar ya. Petra ki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau